Ibaratnya mek patok ning kuburan, mek lemah ning kuburan sak piturute lah. Iku balike ning awake dhewe. Tumbal iku sebenarnya iku ana jaman biyen-biyene iku wis ana. Nah, tumbal iku bentuk lan sifate iku ana sing halus, ana sing kasar. Ada yang halus, Ana sing kasar. ada yang kasar. Walah. Sing aluse pripun? Aluse liwat banyu utawa netra. Nah, banyu utawa netra. Walah, luar biasa. Iku digawe tumbal ya kena. Oh, bisa. Kena. Banyu sing model piye kan? Nah, banyu sing model padusane wong mati. Air bekas mandiannya orang meninggal. Mati, ya. Itu kena digawe tumbal. Nah, kena digawe tumbal, wong sarana sing elek. Untuk perbuatan yang buruk. Itu sarana sing elek. Nah, nek sing tumbal kasare piye? Tumbal kasare iku saranane iku modele iku teka patok lan sak piturute lemah. Patok. Patok kuburan. Patok kuburan. Iku tek sibel. Tek sibel saugel tek terus di gawe tumbal. Iku njupuke kaya asu lan kirik. Maksudnya bagaimana itu, Pak? Nah, wong nek niatan elek iku njupuke ya kaya asu lan kirik. Ngono. Gak oleh klamben, gak oleh apa jenenge sualan udo. Berarti telanjang bulat. Bulat. Tanpa menggunakan celana dalam. Waduh. Iku berangkang persis kaya kirik. Jupuk sarana tumbal iku. Mangkane wong sing gawe tumbal gawe ala ya tandurane kan ala. Wong teko lakonane utawa teko jupuke wis sifate kan kaya kirik. Ya, kirik lan asuhan. Iku macam tumbal apa wae. Konsekuensinya, Pak. Maksudnya karmanya itu seperti apa jika orang melakukan seperti itu? Yes. Wong gawe ala utawa gawe tumbal apa numbali omahe tangga teparo usahane ya ta. Iku balike ning awake dhewe sing gawe ala. Berarti kembali ke diri kita. Iya, sing gawe ala. Apa sing gawe kuwi balike ning kuwi kan. Iya. Ngono, ibaratnya mek patok ning kuburan, mek lemah ning kuburan sak piturute lah. Iku balike ning awake dhewe. Ya dibungkus lalang jagat sing gawe ana. Ora kesuwen. Ora kesuwen. Balike ning awake dhewe. Dadi lan patine iso uga. Untuk menetralisir adanya semacam tumbal. Nah, itu bagaimana, Pak? Nek mentalisir utawa tumbal, iku ana ciri-cirine nek ning omah lho ya. Nek ning omah iku mesti ana ciri-cirine. Ciri-cirine piye kan? Nek ning omah. Nah, nek ning omah iku ciri-cirine iku ana binatang-binatang sing berbisa. Contohnya Kayak kalau jengking. Kalau jengking. Terus apa jenenge iku ketonggeng. Terus labang, ulo iku wis ciri-ciri. Tanda-tanda. Tanda-tanda ning omah kono iku ana tumbal utawa santet. Nah, sering didatangi apa jenenge hewan-hewan yang buas. Buas intine sing berbisa. Berbisa. Oke. Tur hawane iku ya panas ora karo-karuan. Panas. Panas ora teko srengenge gak, panas teko hawa sing gak genah kuwi. Hawa. Hawa sing gak genah. Tur ngimpi sing gak genah-genah. Mimpi buruk. Ngimpi kepethuk mayit, ngimpi kepethuk apa jenenge buntel. Iku ciri-cirine iku. Iya. Ngimpi nek kepethuk mayit utawa ngimpi awake buntel mori lah iku wis
ciri-cirine. Ngono. Ciri-cirine ning omah iku ana tumbal utawa santate. Ngono. Agar kita terhindar dari hal-hal semacam itu, bagaimana? Tirakat. Laku tirakat. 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 Tirakat Nah, apa? cuma sembayang wiridan iku masih tembus lho. Tembus. Tembus iku. Yakin tembus. Narat tirakat. Wiridan sembayang itu kegambaran kasare. Oh. Alusin narate gawe tembus. Tirakat. Dadine alus digawe kasare digawe. Dadine kan apik. Tirakate piye ya dipasani. Wetone. Wetone dipasani. Karana oleh poso iki gak karana teka kedudukan utawa kesaktian gak. Teka krana njaluk slamete urip. Nah, Iya. dadine matem model piye wae iku gak tembus. Ngono. Model piye gak ngarep tembus. Ngono. Walaupun surate ngelutuk, wiridane ngantek nggumoh. Tapi nek ora tirakat sakjroning awake nyoro padha wae tembus iki. Nah, terus tata cara untuk puasa weton itu bagaimana, Pak? Nah, nek tata carane kok gimana? Maksudnya 1 hari atau beberapa hari? Nek poso weton iki pas ning dina wetone. Ya. Heeh, intine pas dina wetone, nek poso apit dina weton iku 3 hari. 3 hari. Heeh. Sing kedua harine iku pas ning wetone. Dadine mulai gampangane Senin, Selasa, Rebo, pungkasan bar. Seumpama lahirnya hari Senin. Senin Pon contoh. Berarti sebelum hari Senin wis sudah puasa. Minggu, Senin, Selasa. Nah, Selasane iku wis pungkasan bar. Lahir. Diimbangi karo melek. Jadi seumpama hanya puasa wetonnya saja, Pak. Iya. Enggak apa-apa. Enggak apa-apa. Oh, gitu. Puasa wetone tok gak apa-apa. Tapi diimbangi melek. Oh, melek bengi. Melek bengi. Karena melek bengi piye? Nyatokno awak karo alam. Oh, gitu, Pak. Iya. Megawe alam keheningane rasa iku pas bengi-bengine gitu. Heninge rasa iku. Ono. Iku ciri-ciri tumbal ning gone omah utawa ning gone perdagangan iku wis ciri-cirine ngono ku. Ana karana apa jenenge kewan-kewan sing gak genah mlebu. Terus hawane panas. Untuk yang biasanya warung, Mbak. Warung itu kan biasanya ketika kita mau beli, warungnya kok seakan-akan tutup. Padahal orang itu buka, Mbak. Nah, itu bagaimana? Iku jiret semuyung. Jiret semuyung? Walah. Iku jenenge jiret semuyung. Nah, umpamane warung iku buka, ana wong toko ape rono kok ketokane tutup lah, iku kena jiret semuyung. Jin semuyung? Iya. Jiret semuyung. Itu bagaimana, Mbak? Untuk menetralisir toko semacam itu? Iku mediane cuma air leri tapi digawe media, air leri. Oh, air ya. Air leri iku digawe media. Umpamane dulu turun ning kono kok di warung cilikan. Nah. Kok buka tapi kok gak buka. Coba teko air leri di Al-Fatihah ping 7. Ya ta sahadate ping 7 tahan napas. Iku insyaallah redam. Ya. Megawe piye nak sing semuyung iku sing diperintah iku jin korin. Jin korin. Jin korin ini kan sendiri, Pak. Jin korin nggih wong gentayangan. Oh, gitu. Iya, itu kan jin korin. Lekas kan ono sing ambune badhe gak kerasan ning kono ketutupan. Iku sing diperintah iku jin korin. Iya, Pak. Nah, pesan-pesannya untuk pemirsa ini apa ini? Bagus. Nah, pesan-pesane para dulur, para kadang ning kono ku, pokoke sing ati-ati, sing sediti, sing lan waspada pokoke. Intine ngono ae. Muji syukur karo pangeranmu lan Gusti lan Maha Agung, intine ngono. Tata lan tati atimu lan tingkahmu. Matur sembah nuwun, bagus.
Wis nuwun rahayu. Rahayu, rahayu.